Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ala sayyidina Allahumma qala bi syarah ala sadri wa sirri li amri wa akhla al-aqda adlam wa lisani ya fukuh wa lisani Dida? Nganu ga surat apa ini? Ngasih orang kober buka kitab apa ini? Nganu kan surat surat haji surung surat haji surung eh ambia ambia sen terakhir jelas saya surat dengan oh jas no sambia gono anu siapa di gono apa lagi inaladi inaladi nasabah kata kalimatuna Innalali nasabat kuwi sakrebet punjul apa pundi ora Innalali Innalali Wong Zakaria ndak usah keri-keri Innalali guru ya cet macet wes ya cet macet ta ah terus enalali enalali kurange karo nggon selantangaji kurang pirang kelbet iki سيدنا akhireh rahman rahim allahumma sholli ala muhammad wa ala ali sayyidina muhammad اللهم قال <سؤال> ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر لنا ولا تؤاخذنا على إلى فسق في الله وهو السميع العليم اللهم نور قلبي بنور هداياتك كما نورت ما بين السماء والارض بنور شمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم Innal ladhina sabakot lahum minnal husna ika anha mub'adun La yasma'una khasisaha Wa hum fiha astahat Wa angfusum khalidun Innal ladhina stuni wa'aka Sabakot kang dingini lahum kutwila ladhina kabeh Mina sangking ison al apa al-mungziratu darajat al-husna kang bagus wa minhum ilake kafarmuqta wa minhum lan iku saking al-ladina sabaqat mang dukira utahe wong kang den tutur sapa man iki wong dukira mubtada muakhar mang dukira utahe wong dukira kang den tutur Ulaika utahe sami haene lladina sabaqot saking jahanam mubadun iku tentohake muga-muga awake masuk tembang dikon iki tentohke saka jahanam ra yasmauna ora padha ngrungu sapa ulaik khasisae eng suara jahanam sautaha ing suarane jahannam Wahum utai ulaik fi mastahat ing farangkang pengen pengin kepengin kepengin ang fusum awak diwini ulaik bayani minan naimi saking kenikmatan kenikmatan kholidun langgeng kabeh sapa ulaik ulaik dhewe mugo-mugo ulaik Layahun sunuhum, Orah, Nyusahakan, Hum ing ulaik, Opo al-fazl akbaru, Kageting ingkang agung, Fazla'u kaget, Akbaru ingkang agung, Wa huwa utai fazal akbar, Ayak murayentan dan, perintah sapa abdi kawula utawa bi ilanari barin roko fazlur akbar ki wong kang duraka roko kon le nang roko fazlur akbar kaget engka aku nang bonyo kon mlebu penjara we apet mamana iki mlebu neraka wa ta talaqu hum hum ing ala Hum ing ulaik, patal kaum mappa metro metro, hum ing ulaik. Etas takfiruhum. Tegasnya metro utama pak hum ing latinna ulaik. Sopo al malaikatu beberapa malaikat. Induh indah kurusim nalicane metune ulaik. Minal kuburisain kubur. waya kulunan padha uh, ngucap sapa ngndika sapa para malaikat lahumare ulai hadza utayau hadza utayau iku ya hukum dina nira kabeh alladzi ya kuntum kang ana sira kabeh tuadun kang den janji-janji sira kabeh naku sing do pamitan boyonggwi, ono ca birom, kaya ono ca papat sing, nombong yur izin, maka nek botong kerasan ajeng berikimali. Adi nah, kerasan-kerasan gitu kok, muska sep. Dan nah, dikiam, hei, mbak mura kerasan, ditirimu mula mali bototeng beriki, ngonten. Nah, Adi obib di cobiri. Eh kuntum to eh napa menikau? den janji-janji sira kabeh pitine ing dalem donya Yauma nat wis samaika tayyis sit kutub <coughs> Yauma ing dinane ay lafal yauma iku mansubun tin munasab bi uzkur kelawan lafal uzkur muqaddaron halen den kira-kirake -kira. apa lafal uzkur uzkur nu turasira Muhammad yauman ing dalem suwidina qablau sadurunge lafal yaum dadi dina sapae kalaun uzkur ingkang den kira-kirake muka doren kang den kira-aken manggone uzkur andi qablau sadurunge lafal yaum mboten yaumanat wis samae ing dinane nglempit isun isun karsa Allah yaumanat wis sama'i, ing dinane nglempit isun as ing langit kata yisjilin koyo nglembete malaikat sijil malaikat lafal sijil ismu malaikin isime apa arani malaikat denek utup maring apa mau buku cathetane ngamae ibnu adam denek utup Apa mau? Kaya ngelempiti bukuni tatatani ngamali Ibnu Adam. Betul mau? Jadi besok di nakiamat, langit bumi mau dilempit. Ngelempiti kaya malaikat, nalikanik malaikat kapal ingkang Engang juga manusia kapi yang mau. Bukuni ngelempit, kaya ngelempiti. Ya podo kara ada buku biasa ngelomai. malaikat karena di izin Allah. Ora fitu karo Nabi Daud nggo klambi biasa kaya padha ora wes klambi pakaian apa mau kain ngono kuwi. kabeh Gusti Allah kabeh ingkang Nabi mlebu neraka yo palah neraka, palah uluk salam. <laughs> kabeh Allah hade. Sahifata so, Ibnu Adam dicoyo bukune putra wae Adam. in da mautihi narikane matune ibnu adam wallamu ta'ilami lam lam lil kutub iku zaidatun lam zaidah fungsine zaidah tambahan sama sekali ora ana maknane dadi kasit <coughs> uh, kato yusijil lil kutub kaya apa nglempite malaikat apa bukune catatane putra Adam. Walaupun Zaidah tetap tak hanya orang no makna nih. Buat orang kau jadi kasih eh, uh, sijil kutub buat tetap lel kutub butuh orang ini. Zaidah kui orang no makna tadi makna nih koyo malaikat sijil di malaikat lel kutub buku catatan ngamali ibnu Adam. Aus sijilul sokhifatu, Atau malaikat, Atau, Sijilu malaikat, Sokhifatu makna lempitan. Pala kitab, utai lafal kitab, Bimanal maktub, Kulana makna kang den tulisi. Jadi lafal kitab, maknane lil maktub, E maktub, kang den tulusi walamu utai lame bima no ala tadi nek kalau ono sing tiga ke, lame mau ora zaidah bima no ala ala kitabi ingatase buku kang den tulis bafikiratin lil kutubi ora lil kitabi saya pengen lil kutubi beberapa kitab jamian khalis kabeh kabeh Kama angzalna awal khalqenaitu wa tanaina Kama batana kaya barang oleh ngawit isun awal khalqin ing awaling makhluk ana dhim saking ora ana kabehmu asale ora ana makhluk mau kang digawe dening Gusti Allah semuanya selain Allah semuanya makhluk malaikat sawar kodroq bidarimanusya jin manusa setan iblis hewan yang ada di laut atau yang ada di daratan semuanya makhluk semua ingkang wenang dipun damel oleh Gusti Allah. Jadi Asalnya asale makhluk kabeh iki mah ora No, no itu balik akan isun hu ing makhluk eh, awal kholqin awal kholqin i ta'mi sause ngadami awal halqin fal kafu mongko utafi kafe kama ulama muta'alikum iku den gantungaken binu itu kelawan lafal nu itu dadi kama kafe mau den gantungaken binu itu lafal nu itu Dati nek sing dibutuh iki lafal, ya duri seng isere lafali. Ojo konjur, Fala kafu utai kafe, mutalikun gantung-gantungkan, binudu kelawan dan berakan, buatan. Nih mota, Fala kafu mengkota kafe, mutalikun iku dan gantungkan, binudu kelawan lafal, no itu. Wadomi ruhu utawi lafal, domi ruhu. Nateno. Aidun ah, wa tamiru uta'i lafa. Utang dhomir nafal no wa dhomiru lo. A itu ila awali maring lafal awali. Dadi no itu bareken isun hu ing awali. Nah dadi Wadomiruh utai dumire lafal niku itu ah ila awali maring lafal awali. Boten kulo iku bali maring awali maring awal, boten maring lafal awali. Ngisoré tulisi. Wama utai maneka maneka. Oh niki Mas Daryun niku bakono tak kena ke sekolah sidik-sidik ini begitu putus sebenarnya bisa ngono lho aku. Kama ba'dana awala kholqi itu wa'dan alaina. Wa'dan. kelawan janji alaina ing atase isun, isun Allah. Lapan Allah. Lafal wa'dan mangsubun. Dene bi biwa'dana. Kelawan wa'dana. Wa lafal wa'adana mboten tertulis mukodaron iku den kira-kiraen. Koblau sadurunge wa'dan. Ngeten. Dadi lafal wa'adana mau. Hanya mukodar. Dadi pun koblao sadurungi paada tewa adana wa'dan. Wa isun ngeten. apa mau ma wa'dan wa kelawan dadi temenan. Wa wa utai wa'dan akatun, Iku mu'akad Limat mun belahu Maring simpen Anani barangkang Apa mau Sak turungi wa'da Jadi lafal wa'dan Iku wa'dan janji Anani kata isun Lafal wa'dan mangsubun Dena wa'dan asob Biwa'adana kala lafal wa'adana La farmatan amukodarin kang den kira-kiraken kobla sakdurunge wakdan. Wa uta waqdan iku mukadun ngukuhaken limat muni mako blahu maring simpanane barang kang sakdurunge wakdan. Hmm. Wa, stuh, wa kunna fa'ilinn astun ison kuna ana ison fa'ilinn iku kang gawe. Mawa atana hu parangkang apamau janjin jati isun hu engma mawa atana hu eng ma. Ma ing barangkang janjin jati isun hu engma wala qad katabna fi zafuri mimba ditikri annal ardh yurithu aibati sholihun walaqad katabna lan teman-teman nulis ison bisa bure internet kita disabur kitab, kitab bikrama ana kita aykutu billahi takasafi rapi-rapi kitabe Allah ang mujirati kang den turunaken mimba dikine saking sause apa mau eh uh, apa mau bak dizikiri sausih umul kitab Eh, bi umul kitab Al allazi Al inna kang ana ing ngersane Gusti Allah allazi inda kang ana ngersane Gusti Allah pripun inna ardha bawastune bumi ardhal janati bumi sawarga yurthiha kang marisi ing ardha Sapa ibadhi pira piro ka ura ison, solihun kang padha nglakoni soleh-soleh kabir. Betul? <coughs> Tadi jawargama amun. Amun sawargani wong sidhima amun lakon setaun. Fi kuri solihin indalem saben- sabun wong soleh siji sawarga lakon setaun ina fi hadza astumuna mengkono hal alquran la bakal nyekti apa mau nyukupi e ka kifayatan tegese nyukupi fi tul janati en dalam lafadz sawarga li kaum men ka dhewe kaum abidin kang padha nglakoni ibadah kabeh e amirinah sing padha ngamal-ngamal kabeh bi Quran. Muga awake dhewe masuk teng Mulai oleh ngaji tenanan, nek wis kasap dekur nang kon ya kudu ngono. Wis kasap kudu nek ora tafsir kudu ana kitab sing kudu iso maca, aja bali iki tanpa apa-apa. Amirina tu sehingga berwarna kafe bila Quran. Wama arsalana ina rahmatan lina Wa Wama gimana manafi toko non tanda nafi utawa toko lam lam ning gandeng karo alip. Sebenarnya ora gandeng karo mana nih bukan la like, bukan ora lagi supaya lil milik utawa kerono. Gandeng alip lah jualin lah lagi bahan nafi. Wa ma'arsalanan orang utus isun Ka ing Muhammad Ya Muhammadu Ya Muhammadu ini jenani anu Mufrat alam Mabni alam dom hmm. Ila rohmatan angin Apa mau? Rahmat Nah rahmatan harus dibaca Nasob karena istinak mungkote Nata niku Nek tarongan babi istinak niku Ali rahmatin tegese rohmat lil alamin kadhe wong alam-alam kabeh. Al insi wal jin bika tegese manusa lan jin apa mau apa mau kon manut maring sira Muhammad. Kul inna ma yuha ila ila ya An nama ila hukum ila wahid Ko lugu ta muhammad, in nama yuka aing pesenitien wahyo akan ison, ina ten wahyo akan ina yamar ison, opo an nama hukum stuni utai pangeran Rokabe an nama aing pesenit utai pangeran Rokabe iku ilahun pangeran Wahidun kang suwiji mm -hmm. mayukat ora den wareo akan mana iki singkari iki nafi ma ora den wareo akan ilaya ison fi amrin ilahi in dalam perkara ning pangeran apa ilawah doniatu angin sifat suwiji negosi ya Allah Dadi ma yukha auraten wayaken ilaya marisun fi amri ing dalem berkarene pangeran e fi amri ing dalem prakarane pangeran apa ila wahdaniatihi wahdaniatuhu aning sifat apa wahedane Gusti Allah sifat suci ni Gusti Allah fa antum muslimun anata uta siraka fa muslimun kang padha manut mungkidun kang padha apa manut dima y kang den wahyakken apa ma inaya isun padan min waqdoniatin ilahi saking suwijining pangeran kang maha agung wal istifamu mongko uta siraka utawi istighfar paling fahal iku bi man amri perkara perintah. Manten ora ana ta Perintah kon mahdunya Allah. Fa inta walau faqul adantukum alayya ala sawain. Fa inta wala mongko lamun kufar kabeh ang dalika sake mengkono mongkono, Iki apa ya? Ang dalika sake mengkono mongkono, Waktu niatihi. Iki longkon dure sebelah. Fa inta wala mongko lamun kufar ang dalika sake mengkono min wahtoniatil ilahi faqul mutafasir muhammad adantukum marakan isun hukum ing sira kabeh isun sira kabeh bil harfi kelawan perang ana sawain ing ngatasé apa mau padha lafal arasawain khalon minal faili mafuli mutasawi nanti kang podo podo kabeh, fi ilmihi in dalam ngawuraning harbi lan istitu fihi lan ora apa mau dua ini fi kelawan bina harbi harbi tunakum ora siro sirokabe nita tabu supaya tawis tawis kabeh, maring alat perang. Zaman dia nak cora di desa iki ya, tawes tawes merangi hawa nafsu. Wain adri akoy akrobu amba itun matu atun. Wain lan ora ono lan ora. Wain ma, matu kese ora adri. Ora Waroh isun akro bu ingkang luweh pret an atau kang ada, apa ma atun barang kang den janji-janji sira kabeh minan adza bi sakeng siksa aul kiamati atawa dino kiamat al mustamirati kang mengku arae ing ngatasé ada wa inna mā yu'alimuhu ānya paslini ngā waru'iṃ mā Allah <tellan> Ta'ala, inna as-dhūna Ta'ala yu'alimul jahro apa mukang mudanaini saba kusya Allah al-jahro'iṃ ka ngedeng minal kauli sāngking pang-ucap warfīd ina banggāwian mīn kum sāngkis ar-rakabah wa min huwairikum lā sāngkik liyaun-liyaun ar Waya lanan padha eh waya ni sifa Allah. Koe Allah, koyo angka siji ngisor rata. Tawajalalah yo bisa. Mata tumbarang kang padha nyimpen sira kabeh. Antemu yo kabeh. Lafal antemu dadi apa mau? Takitilafa tak taktumun. Wa ghairikum lan liyan ora kabeh bayane minas siri saking perkara ingkang sir sir iki rahasia <tuh> Wa imma atri la alahu fitnatul lakum wa ma taun ilakin wa inma lan ora ana atri tegese ora weruh ora ana no weruh isun la ali la alahu menawa-menawa manaw ma Ma' alam tukum kum tegese ora woro ison komisioro kafe pikiran ma walam yuk lan ora tenvuri apa waktu hu nima walam wala walam walam yuk ora walam walam yuk walam yuk lam walam yuk walam yuk Ikhtiar to kase ay coba lakun dusana sonak tukum. Supaya barokah kaifa apa mau penggawean yura kabeh. Pamataun bebunga. Tamta udha keset di bebunga. Inaghi lumuka maring apa mau mongso. Engki do ajari kum. maring ajali yura kabeh. Wahada utawi ikilah pengendiko Wahada utailah Wa mataon Wahada iki isim Kembalinya ke mataon Wahada utailah ikilah pengendiko mataon Muka bilun ikum bandingi Lil awali maring Kang awal Alamutaro di kang den Arab-Arab den ara-arap pile lafal ala walaisalan ora ana apa sanika pindu ma mo khalaniku mo khar dadi nek la mau ngarep-arep barang angel tumibane nek taroji ngarep-arep barang gampang tumibane kula ngucapaken sira Muhammad rabbikum bin haki apa mau warabuna musta'anu ala tasifun kulu ngucapa sirah muhammad wafikiratin kola robihkum mugi-mugi robidu pengeran isun uhkum panjenan ngukumi ngukumi panjenengan utah tuan Bani antar isun Mabakana mukal di pina antarnika gora kana ison pilahaki kana hak pina dafi kana sekson lahum katuwe mukal lahum katuwe mukal di mau ceteremo sandingi pilahaki Aw nasri alaim atau ulung ia alaim engal sem mukal di pi faal di pun mokotene patrin kelawan melalui perang Badar wa lan kelawan melalui perang Uhud wal Azal lan melalui, melalui perang Azab wa lan melalui perang Hunen wal Khondak lan melalui perang Khondak wa Dan lan alaihim Ingatase wanusiro lanten tulungi sopo kanje nabi ala mingatase serakai utol nakale muka dipin hmm, jadi di sekso karena allah melalui perang badar uhud tadi badar ini empat terpertengahan antara Mekah medina alhamdulillah aku allah nabi badar gak pas hati suka makah namatina ki lare nang kono badar yo ngono kae sawah wa kuten perang uhud ki yo ngono matina uhud perang z perang ashab matirah juga ba hunen makkah wa al-hunzak matina kon apa mau guwo wanusira <tuk> lanten tulung kanjeng nabi beberapa ngalami perangan perang badar khond uhud akhzab hunain kondang ditulungi arah ing atase serangane ing atase bukan diben sindang utama kanjeng nabi ora sapa-sapa iso kanjeng nabi iso kena ngoten padha karo wong menangi sak alam donya Wa rabbuna rohmalan musta'anu alamatis batis ma rabbuna uta pangeran isun Rahman untuk kang zat kang moho murah ala musta'anu zat kang poho apa mau musta'anu kang paring pitulung Utawan musta'anu kang den suwun ala andoh Gusti Allah ingat saya barang nyipati sira kabeh dan saya Allah buatan kaya disipati seperti Pak kusti Allah kok seperti siwi sana kusti Allah buatan. Mingka di fikum sain kuro ala Allah yang tangkus Allah. Fikolikum in dalam utapan iro kafe. Pripon utapan iro kafir. on kafe ita koda walatan ita ngalap sapa Allah toko ya Allah. Angkosi keterangisor Wala dan eng anak. Nah ikulat, Berarti kiam baiknya tasibun. Ini pasal Allah. Dipadaki suwi-suwi di. Kusya Allah padahal menusun dua anak dua pak. Alaya isun. Isun kusya Allah. Agawai ingatasa isun. Fi kolikum in dalam. Utabani roka beh. Kum kapir. Dati kusya Allah. Jari wong kafir wi ita koda waladan ngalap sapa Gusti Allah paratan ana Jari wong kafir sakhirun kanjeng Nabi tukang sihir. Wala kono ing Al-Qur'an fi qalikum sirun. Jari wong kafir Qur'an niku fi qalikum in dalam ucapane ro kafir kafir sirun iku apa tembangan. Wong kafir dadi wong kafir iki nek muni ya kok ngono mau saya naik di umpam, talon huruf-huruf neraka suratul hati. Wa nasi ma'a butuloh, ila ayatani, au ilah hadani, kosmani. Situ ayatin, famadaniyatun, wa waya arba'u, au kamsun asiton, asabun asamalun, masabuna ayatan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nasu Alumakah Wagiruhum Ittaku rabbakum Inna zal zalati saati Syai'un azim InsyaAllah ini benar untuk 16 Kolbek 16 juz setengah Kapan ini akhirnya surat kaji Berarti surat mu'minun Bisa untuk lebih tulas Muka menunjuk bodoh Kosok kata Ya mau wali murid ana sing anu, anak-anak kula niku janak mrono kalau terus gitu. Wah, ngene ka Ya ana sing rasane wong tuwane rasane ya bingung rasake. Ya ayo ana su. Eh, matur. Eh, e renggele manusa, ay ahlul makkah. Wa qoy wa ghoy wa ghayruhum. Etaku padha widya sira kabeh. Robakum ing panen kabeh. Iko bau ing siksane Robbi. Siksane Robakum. Ba entuti ukuranta atawa sira kabehmu ing Robakum. Dadi etaku ing pangeran kabeh, ae iko bau tegese siksane Robbiku. Biantuti uhu kran toat siroka fehum hum engrob bakum. Pribon inna jalan jalan tas saati syai'un alim bahwa kunjang ganjingi besok duna nak kiamat. Inna jalan jalan tas tu kunjang ganjingi asaati di nak kiamat. Har katal saat didatang obah obah kang banget. dena arati besok eh kuduwe bumi alatiya aret yakunu kang ana ba'da sausih kharakat apa tulun samsi metune srengenge min maghribya saking maghribe apa mau maghribya saking maghribe samsi dadi jelas bahwa iki Quran dikake kiamat mau sebelum serengenge medal saking maghrib saking kulon iku guncang kanjeng dhisik nggih gunjang kanjeng gunjang, gajeng. gunjang gajeng bangunan ini mlethak kabeh juru kabeh wit-witan ambruk kabeh dadi alati ya bumi ya kulukang kang ana apa lati badha sause kharkat apa tulu samsi dan sahabat terus metu nih serengingi min maghribah sangking su, apa apa maghribe samsih. dadi matune srengenge min maghribah saking nggone suruping srengenge ban saking kulan masallah aladhiya apa mau wa wa utawi aladhiya tulul tulul ala samsi wa utailadi, iku korbul saati sayun azim yaiku berke kiamat iku sayun azim suwidhiwica ingkang banget agung. Jadi, aladi wa utailadi, iku korbul saati berke kiamat sayun azimun suwidhiwica aku firizati nasiin dalam ngagete manusia aladhiyanas wa uta'ilandi naon minal ikobi iku werna saking siksa Tadi, siksa werna-werna pertama kare seksa yaiku bumi digunjingake Gusti Allah lampun diruke lampun Yauma taronaha tadhalu kullu saatin amma ardhat wa tadau kullu latin hamlin hamlaha wa tarana susukara wa ma hum bisukara walakin nadaballahu shadid Yauma taronaha ing dinane taronaha weruh sira asale mukhatabe kanjeng Nabi karena kanjeng Nabi utusan Gusti Allah, ya sira mukalap semuanya, kan roh nggon atine. Atine iki sadurunge roh kudu mripate mirsani kitab. Ya eng dinane roh sira ha ing apa mau? Izhatin nas. Ha Izha utawa saah. Tadhalukang apa padha lali. Uh -huh. ada kang podo lali eh bisa babia kelan sababing apa izajunas lali kabeh sapa kul murdiatin wadon kang nusoni Ngasih ora nusoni putrane saking kaget mau bil fi'ri kelan apa ama arda sange barang kang apa mau butuh kang nusu, ama ardo asange bocah kang nusu sapa murdiah dadi kudu'ni bocah bayake mau putane kudu disoni ngasih ora susoni dadi murdiah mau padon kang nusoni ibu kang nusoni ama sangking apa mau bocah ardoat kang nusu kang nusoni sapa murdiah ngasi lali le apa mau nusoni Arduan kanusoni nusoni sopo mur dia, maksudnya wadon nusoni. Etang saul lali sopo hueng ma, makin kanusoni nusoni lali. Tang saul lali sopo hueng ma, wadon do ulan nyelahaken, wadon ngelairaken, sopo a dia datin hamlin, Endalam apa mau, wadon kang duweni wetengan urung wayahe lair-lair saking kageté rontok lairan niku apa mau hamilan wadetan ulan apa mau nglairaken sapa kuludaten saben-saben wadon kang duweni wetengan lae hamilan kang duweni wetengan eh hamil tegese wetengan Hamlati kasi watangani Hablay Watar ningali sapa siram hamad Asalai Anasai manusia Sukaro iku podo mendem Ming sidatil khaufi Sangking banget wadini Wama hum bisakar Wama lan orano Mani manafi Hum utawinas Sukaro iku mendem sebetulnya tidak mendem mung saking wedi ini kiamat wa makin nafi hum nas sukaro iku ora mendem ki ora saking apa mau minum ingkang saking mendemi mboten minasarobi saking minum ingkang saking mendemi mboten walakin tapi ini lepo yang paling kita ukayong mendem tapi ini ada Allah, ada Allah sadit, seksa kusal ikut banget berat. Mongko urung rokok lagi, gak ganjing satu kali mus Fahum yono. Fahum mutawinas, ya kau puna foto beti sapa nas, eng Fahum mongko tawinas di di pas ya kau puna ikut foto sapa eng adab Wana zala finadrin fi nadrin bin haris Wa jama'atin Tadi nadrin bin haris dan apa mau golongan Jama'at salah golongan Wa minan nasi ma yujadilu fi wata bi min Wa tabi marid Wa minan nasi lana setengah iku setengah saking menuso man iki khopare mutatae engkang makhor mayudati lu uta wong kang padha madoni sapa nas filahi dalam perkara ne Gusti Allah bi guru ilmu tanpa nganggo ilmu madonane omongane langkung ilmu sak senenge dhewe qalu ngucap sapa ana e, man qalu ngucap sapa man manung yo ngono mami nasi mawu utawi pripun almarai katubana tullah otai malaikat anak -anak iku anak-anak wadone Gusti Allah waquran asaitul awalin tan qur'an iku gawane wong kang awal-awal kabek wa angkar padha ingkar sapa nas ar ing dina ba'as bahaya minal uh, apa mau minal, uh, minal uh, bahaya lan uh, min, uh, min sari turuban, lan ora pertanya jen besok ki urep mohon Tadi jadi munggu de soro nek wismati, dati wis mati mm menusoi -hmm. tadi lebih wis Tadi cara masa wa wong kote nas ya ya khaufuna potowati sapanasu ing andap wanazara temurun ya ya fi na 3 pin mayu ja'tilu saking menusa man uta sapane wong yudha tilu kang madoni sapa nas lila fi lahi filahi Firana ing dalem prakaran Gusti Allah digori elmen sangken tanpa weruh ilmu. Kalung utas sapa man? Mutabe pripun? Al mareka tubanatullah. Utai malaikat dikupi pira-pira anak wadon Gusti Allah. Utapanenas kafir wa alquranu asal tirun awalin. Quran iku kawani pira-pira wong kanggo apa mau ngorohaken ingkang awal-awal. asa kewe nang mung kang goro-goro ingkang awal-awal. Wangkara -awal. lan podo ingkang sapa nas? Arbaasa ing dina ba'as. Wahya lan apa mau ing dinani tang apa mau urip. Men toroban saking apa soro iku dadi lebu. Ora percaya nek menungsa iku wis dadi lebu dur urip nek ora percaya. Wa tabiu kulan setan marit. lan padha manungsa apa nas fijidaliin dalam ma man utawa nas nek, jama, nes, nek jama, ya, mufra, nas nek jamak ya mu nas nek mufrad ya man watahiuran manungsa apa man fijidaliin dalam apa para wadun man kula sayetane marit saben-saben sayetan ingkang dlurung imam e dutik mutarot didin tegese kang dlurung uh, qotiba alaihi innahu mantawalahu ila akhirih gowo nang gowo gow eh akhir ora kurang gowo ayo taren sik weh kesorak iki jane